Saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lu objek kok jadi ukuran. Makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah misalnya wa huwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab. Zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti, zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah, iso ninggal warisan, ora ya mati wae, aja penting ora iso, ora iso ya mati ae, ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan, Gusti, kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mpun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Iku jenenge walam tuhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh nggak apa-apa kalau kamu ilmiah, nggak apa-apa debat saya, kata Allah. Tapi ya tentu mereka ada akan ilmiah karena mereka wong gendeng khusus parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya gue seneng duit atau seneng cewek itu ayu. Saya tidak bisa hidup, Gus, tanpa anak itu. Wong objek kok jadi ukuran. Zaman gue orang seneng cewek ya wis urip. Gue seneng cewek aja gede. Nyatanya ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lu objek kok jadi ukuran. Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba karena kamu ciptakan. Misalnya kowe rodo angkuh sithik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nanti senengi ya keren, senengi iku ino, gak di harga diri. Ngono kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah, seneng, seneng iku ino, disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wong wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Kok Allah iku isin Nabi ini seneng tapi gak di senengi. Ya, jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantenge wong. Jenenge sinten niku, sapa sing anak wong Yahudi, Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nak Nabi garwane kathah. Niku derek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng-gantenge sepiro. Melok perang, padahal dekne ning anake kiai cara melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goro gak mungkin. Apa dekne menangi debate bapake, bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman. Moh isin, kita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran sebab perang ku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoknya ghanimah di sing nyekel cah wedok iku yo dadi ghanimah. Kenek Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi iku yo ganteng. Bareng kena Dihya kabeh sahabat bengok-bengok, ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa Dihya, kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan ghairuha. Kemek sapa wae sing penting ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fidak, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Dari Sofia, dimilih dadi bojone jenengan. Mergo dekne edan Nabi ku zaman urung perang. Ku Nabi ganteng. Karena alamate wong keramat iku ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti. Kaya Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten? Nabi Muhammad. Ya pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih ya tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten, ini taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung, dawuhe pangeran liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya Man hayya 'an bayyinah. Kersane Pangeran iku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya 'an bayyinah. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Kebenaran Allah termasuk kitab buah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe coba wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah. Gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek. Terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saya tak walik saya. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing mbok sujud ya bersaksi, sing mbok maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan muhal, muhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Mau kira rasane dadi Nabi Adam? Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, gak ada temannya, gak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah, wih dulurku iki. Iki mbahku iki. Iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu gak pernah dianggap mohal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah itu nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu gak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia. Sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis, kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati, secara kasat mata mani itu benda mati. Tapi ilmuwan tahu itu benda sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso jadi materi ini Nabi sinten? Ada. Paham sih kalau maksud? Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, yuhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki, tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama, pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Nah, orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek ya berat. Jadi goblok tenan. Nggih, napa dadi napa? Jadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta Kusoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok ngorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa enggak? Enggak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono wae yo gendeng. Malahane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Ra iso. Yo repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane. Yo lah akhirnya jadi kafir, sing munafik ya jadi tetep munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat, terus rohin sowan. Terus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung, jenengan dongakno dadi emas. Nak ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ora iso tenan mulai, wah, jebule Gus Baha wong biasa. Dadekno mas iki ra iso. Lu yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia, kok aktor kon wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi. Ora apik, mari kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Mulane kula niku jarang donga. Umpamane donga pilkada lara, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi, jebule dongane ra mandi. Ayo salam templek 200.000 jalukno dadi napa? Bupati. Bareng gak dadi jare dongane kiai ini. Ra mandi. Padahal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir.